aku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejek. Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. Ku kurang ajar. Sapa? Iki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngentek ra. Lah salah to oyak terus. Aduh ya ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Enjalo. Capek gunung iki suwuke nganti werna-werna ya no. Ni nang saiki ya. Ni dumplak-blung. Ya. Kaya lagu model saiki kae. Ha. Hip hop. Hop ora. Minggu walike kono. Iya. Ayo genti diaturake lagon sak banjure. Ya. Nyuwun lagu sesideman sing gayeng sanes dukuh, sanes RT. Wo. Kula namung Mbah Zainal. Weh. Ya diaturake ya Mak ya. Sesideman. Heeh. Sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar coba Mbak Agnes. Oh iya, sesideman men maju ning ngarep. Sesideman anggitane pepundenku saka Blitar ya Ki Haji Syukron Suwanda ya pepunden dalang kuwi ngono ya Mak. Pancen apik-apik anggitane ya ki ana tunggalane pelok jenenge Sambung Wanci Dalu. Oh iya kuwi ming anu terinspirasi saka wong dolanan HP saiki lho no. Oh. Nek do chatting-chattingan wanci bengi, ya. Ayo dibawani sesideman, ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane Handara sang bekek Anderek sang beki Nino Priya Bagus ini desa ya wis lagi dalam proses penyelesaian no. Ya aulane ya gede pendopo ngarepe ya gedhe. Kae cukup nggo wayangan. Oh. Nggo apa jenenge iki? Tasakuran le dadi lurah meneh. Kowe iki ngopo omong wae iki? Nek ora dithik-ithik iki ndak lali no. Iya. Pak lurah wis gumujeng wae, batine gundul muatos kuwi. Iya. Ya ora apa-apa, kowe ya marahi terus kok ya. Mangga sowan menyang kutha
tindak nang ndi-ndi ora nggawa bodyguard. Oh iya. Mergane wis ana sing jaga. Sapa? Bu Lurah. Oh iya. Lemu banget no. Mau foto karo aku lungguh kursi iki makrek. Aduh aku. Ora digarapi. Ora apa-apa, aku guyone ya ngene iki kok. Ngene iki janjane nek dirasake guyon ngene iki sing maune tepung lagi sepisan iso tambah rumaket lho no. Iya, ngono ya Mak. Iya, ning kowe iso didukani rak. Penggaliene pasuryane kene kita nek piyai seneng gojek. Seneng guyon aku ya ndelok-ndelok nek kira-kira tak tonton lurah iki saklek. Ana lho lurah sing saklek banget no. Iya, salaman tegese salaman ro. Aku ngono wae ora ngetke mongko ngundang. Iya. Wilujeng bagus. Wis ora arep nyenggol, ora arep ngarani aku wis ben. Ya ning nek piyaine gumujeng sumeh, ha iki piyaine grabyak semanak nek jak gojek mesti nyandak tur kena. Ya mbangane ngejak gojek wong sing ora iso nampa gojek ning malah terus nesu. Gampang nesu malah terus kebak penyakit. Iya. Mulane kuwi. Terus Selendang kuning Kang saking wukir swara kurang bremana ning wasis angungrum marang bendara angungrum marang bendara das diah sulit Tiah Sulestia pijer pijer incangake alis yakin iki sugeng dalu bojange kula Pak Uge Prasetyo saking Sawahan Bleberan Pelayan GK nyuwun ketoprak raminten edan ora karepe suminten edan lha iki raminten edan ah seneni Pak Ambyah iya raminten ki rumah makan ya Pak Geswan kali Bu Tati nampun kesupen bulan Desember kula tenggo wonten Sawahan Bleberan Bucange matur sembah nuwun oh iya apa ya iya aku iki karo jadwal lali kok sesuk bengi wis nang ndi wis radong iya monggo terus tresno sesideman bacik atenono monggo ya luweh becik patenono timbang kepisah
Nana liwat kincange ngalismu kuwasa mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuwung ngrimpo jiwa rageku kok kurang kehormatan makhluk rupung ngarep pinjung urip ana kutha gedhe ya urip ana kutha gedhe kowe tak tumpake luweh becik paterono timbang pepisahan Lesya nak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra liwat kincan ngalismu kuwasa nglandak rasane atiku nadyan mosli serius aku isih mampu ngateni selangmu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuwungan jiwa ragaku kagurung kehormatan rombong rupung pinjung urip ana guna gedhe kowe tak tunggokke isine kowe apa wae nadyan sesigem mesikan suci ya luar biasa ya matur sembah nuwun Mbak Agnesia kepareng ngaturake ya kuwi iki mau sing disuwun saka Mbah Zainal ya Mbah Zainal nyuwun sesideman no. Wah lagu-lagu saiki ya pancen werna-werna wah sesideman gubuk asmara podang kuning lali janjine kembang rawe tembang kangen wih alon-alon arang klebon kewan nih cangkemku anggo mangkep kok mak slep ngono iya ya titen ana kowe pangan genti sesuk ya ora apa-apa kaya karang ya
bengi iki kok sok mak sliwar-sliwer. Heeh, kuwi lagu-lagu sing pancen ya sinden-sinden kudu hafal tenan. Oh iya ya mak, iya. Iso melawat ning daerah Sragen ngono. Nyuwun lagu Pak D. Oh, Pak D. Pak D, aku ki anake sapa Pak D ngono. Iya, werna-werna ya mak, werna-werna. Mula kudu sinau terus mergo nek ora gelem sinau ya ketinggal. Kudu dibuka terus apalan-apalan anyar kuwi. Ya, pancen bener ngono. Ya iki ana sing nyuwun podang kuning. Sleret ireng? Ya. Monggo diaturake sing kepareng nyekar Mbak Ayu ora urut. Mengko tatin kari ngetoprak. Oh iya. Beres pokoke. Tatin kok ngetoprak ben Mbak Ayu sik sing kepareng nyekar. Oh iya. Orisa ora mesakake cah meteng wis ben tenguk wae. Momong anake jak mayang terus. Iya. Sok karepmu nek lahir ngerti-ngerti langsung saben bayi kok langsung caping gunung. Ya saya modern kok Gusti iki mau agung lho, mau adil. Iya. Monggo. Dike podang kuning dibawani Mbak Ayu. Iya. Neno-neno nadyan wujud temong peksi. Ya, ana sing bawane nganggo pocung. Kae sing apa jenenge? Wae ora apal aku. Iya. Selasa pocong-pocongan. Nadyan wujud temong peksi. Mbuh iki ora tak presake wis. Ngopo to, Mak? Aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki. Ngene iki ora gelem leren. Kaya ora gelem lho. Iya ya wis ora apa-apa. Tanganmu iki sajake saking kesele. Otote wis ngejak leren. Heeh. Ning otot liyane sok ora gelem leren ene. Mantil ora. Mangga. Kaya to keprak iki isih ajeg. Iya. Mangga. Neno-neno. Bengi iki aku kapusan. Kapusan apa? Do ngandhake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli. Iya. Lah iki tak seruput kok pahite minta ampun. Iya. Burane gula we teh setengah gelas iki ra kaya dekokan to nek. Ya nggo tombo mencret. Ah iya. Cangkem. Monggo. Ah iki lho. Padha kabeh. Iya. Terus yuk. Alus manis tur mrak hati. Ora saben sindan iso nyengkok lho. Ati. Iya. Cengkok ming medun nek kebablasen. Iya. Goleki nggelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora pate ngeng ora. Ngeng. Golek isi podang ku
Neno neno iba bunga tiku nyanding bisa asik. Kowe iki senengane ngono kowe. Aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mas iki mboten anu lho Mas, sampun duka niki mung guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nok saiki. Iya. Tara abang iki lho ana tripleke barang. Gue disampokke mburi kelir. Yo. Esuk awan nang omah radoyan mangan. Yo, monggo. esuk awan ning omah wis ora krasan kleyan sawang wencone Telah. Telah. Yo. Yo.
Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mau no. Ya. Ngaturake podang kuning. Sawise lagu-lagu diaturake, ya ngancik ana ing adicara ing angka 4. Apa? Ya kuwi pramen ketoprak. Oh ya. Sing karep kepareng ngaturake dalu menika menganu mendhet petilan inggih menika cempluk kalian gentro. Heeh, gentro. Heeh. Cempluk katindakaken dening Nyi Tatin Lestari Handayani. Wondene gentro katindakaken dening Nyi Kiswanti Winama Eka. Iya. Yo diaturake. Yo kendang do jumeneng yo. Ki amplope ana dit 200. Yo pintas 100 bangane maling. Bangane maling. Ayo, gek cekak-ceket jumeneng ora? Totok-totok. Hah? Totok-totok apa? Totok. Ketoprak. Juranggemu aku dalang ki cangkemku padake kentongan ngono piye? Ya ora apa-apa, wis sekali-sekali dikentongi mak. Yo, kentongane cara kuno apa cara anyar? Nek cara kuno turuk ngono. Napa? Oh, turuk ngono. Niku ah. RR iki turuk. Wah. Lorok. Ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk. Dah. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu menika mendhet ira-iran gentro nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika Senja Utama. Kereta gaya baru Senja Utama. Sugeng amidhangetaken sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo kula aturi kondur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa, cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentho? Ya. Tok. Suwene aku neng tengah dalan. Alhamdulillah, leku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja aku arep bali ah. Tuduk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok ya seneng ya wis tak. Wedan saka ngisor. Tuduk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gentho iki ora pincang. Tok. Kok kowe tekan kene to, Toh? Wis ket mau leku ngenteni ya Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe wis kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Cah Lah cukup kowe ya. ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk leku ngedang kowe.
Lah kok ngadang arek ngapa? Ya sak perlu kowe ngerti ya yu. Nyerak rene to. Ngapa? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Coko Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokok tula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo, Apa? Ngapa ta guyu-guyu? upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojone piye? Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem rayu, Ora. tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak dienggo catetan sik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? memangan kowe yu. Ya urung Awas iki botol. ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yu. Namus mono ra? Gah aku nek ngono kuwi. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat nang seniman sing Langgatono keseneng aku yo kayane rupa agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora tenanangan to tangane iki. wangi yu wangi Pak Njaluk. ya aja Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok kapake Pateni kowe. nyoh Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi.
Ya yu. Tangane. Wah, tak demok. Seminggu ora tak dusi iki. Ya nek trimo kono ya kono dilati kono. Dilat nyono. Oh, dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Lan lembang iku maning. Dilat no. Piye, Pak? Diratono. Dilatono. Oh, kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. Wis suwe-suwe seneng. Kepadake kirek apa piye? Kire kok ayu. Kirione ayu ya ora apa-apa. Hei. Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si yo apa iki Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi-ndi ta iki? Mundut rogi Kono-kono karepmu. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kan arena sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Awas to. Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejet. Kok digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukang kamera ya mah dumuk-dumuk. Wo kurang ajar. Sapa? Ki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngentek ra. Lah salah to oyak terus. Aduh ya ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njalo. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrime. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak iki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapae? Tar temtu. Tar. Tamtu. Saya nekat gento. Amar. Sudi. Tu. Roti. Masuk layu. Wah. Aja. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki.
Kudu metu ki aku gak ora. So meneh nek dereh mik ora ming glah-glah. Nyo. Aja ndumak. Nana. Kowe iki wong wedok ming keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi soliking. Iki wayang, lho. Kowe ra iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Sut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa walah. Larang disamperke Ing matyaning jala iti Ketok manukmu lho. Sumintene wis kaco. gah Pak Piye? saru. Oh, Manuk siji kok dikethok. Ayo tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena Gosoki ya. tober. gosoki. Ngapa kaya manuk teruk? Jeruk. Oh. Kuwi akeh to bojomu dhewe gila ngono kok. Aku urung duwe bojo nang kene. Aku Lah kan kuwi sapa? seijen. Koncoku, Kanca turu. kendaraanku. Sik aku menggeh-menggeh. Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. Loh, Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Woe lah ditantang gentoe gentoe ditantang aku ki moe mambu tantangan yu. Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. Bae. Apa? Coba Lah aku wegah kok. teman kunci angin jongeng paku Mbak kowe iki eling ngono lho. Aku ki sapa sapamu? Aku ki Mbak Yumu. Yo, Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglanggati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya, aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wong wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ra wedi, awas keyu. Awas keyu. tok modar. Ora sengaja. Aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi maklotak ngono. Loro, Pak. Sontek, Sontek, Pak, sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih.
Waduh, Ya, suntik. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Suntik dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu melocot. 150. Ya, Suntik kono. Mesakake nggon pilingan e. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Ora Kowe apa. kok megah piye golek duit 150 ki angel lho. Ameng ketuthuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisane, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, Blok. Iki wis rampung. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis nek rampung ae apik. Enggak. Wis rampung. Rampung aku gah. Kali Salim, damai. dame yo kene Ki nek ora gelem rampung gentrone ngangslup meneh lho ki. Blok. Blok. Matane arek ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang kono ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jebuk asmara. Aku ra omong ah. Yo, diwecek wong loro kayak. Kae bojomu le kemeklen nganti tup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Mas ra iso nyambut gawe aku. Waduh. Aku kok kowe 100. Oh, ya dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ra iso ngerti dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ra seneng. Biru. Piye kuwi mau le main karo sapa? Aku kelingan lemak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi 2 dong. Ora iso pocok dikethok. Ya, Iki ki mung siji. ya nek siji iki gua aku tok bae. Ngapa? Kamu njaluk kae. Kae pelit e. Ora saiki mulo ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 e. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Nyingkar Ya, nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku mlayu-mlayu genti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki ki aku ming bangene ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan ro bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ra apa-apa Ora bebas. apa-apa, milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok Juk, langsung Yo kayak baca. milik bersama suarane lho kok arep Oh, tak kira apa Tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah, D. 2 pintu. ya tetep 2 pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi ane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek mengadepi penonton semene iki piye no. Ra payu kowe. Ra payu ora guyu Tin.
Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen ke mutan Nino mbok jajal kowe muni lelampahan kangka wuri tresno tulus suarane gede tenan ya apa suarane gede suarane gede sak ndase ya gede dasmu kok nek ra ndas ya piye lho nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok tingil iya tresno ya tresno tulus nadyane buk as moro ya eh yen liwat ya jogeti Tin kowe sik nembang wis pancen joget ya ora apa-apa imbuh meleh ayo nyo aku nek karo duit tinggal apa kok kuwi terus aku ndi kok ya njupuk duit kok nyekel aku barang iki sempatan ya iya setan iki wah dicicingke barang sing dhuwur apa-apa aku meng nganggo daleman rae oh nganggo oh katoke jero saka taplak ya yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren tanggung menggeh meneh. Menggeh. 250 lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak babang ya lempah ya? Ora sudi. Sudi. Mah. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya
permen oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Nggo tuku permen. Aku sik tuku kowe sing ngemut. Edan. Iya. Wis gek bali gone. Wah, iya. Ya apik iki nok pokoke nek gelem ngedeke ketoprak. Iya. Ning lakone aja liyane gentra. Iya. Mergo ora iso nek lakon liyane. Heeh. Ayo matur sembah nuwun kagem Mbak Tatin Mas Kiswan. Ya. Sing wis kemareng minangkani pamundutan, ya wancine wis meh jam 1. Ayo teruske dhisik critane kae kok. Kepapak kepranggul munggih ngayuda kepapak bawaca bentar bawat nyobentar kepapak nyomunggih ngaloka ora pangling surtayi Anoman dasar Puranyata dampyak-dampyak lakuning Parasata Kurawa bener ngendikaning Begawan Sabdawala yen to Begawan Durna ora bakal wani delangap-delangap ucape kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala cetha yen to nggawa Parasata Kurawa ayo seminggir pertapan Kembang Suri bakal tak bumi angus kowe iso tekan pertapan Kembang Suri lamun iso nyempal ku andane Anoman. Piye? Iso nyempal ku andane Anoman. Babu. Mbok anggep mbok sepelekke Surtayi. Ayo majur jangkah. Tak untapake marang kayiwanganing Bathara Yamadipati. Lena pangindamu tak nggo gatheng sirahmu kowe Surtayi.
Betul jebul dadamu harap. Setan, ayo balik iki. Iblis lanang ketek tuwa ora mutar-mutar. Wah! Padake lah iso ngalahke munyuk aku. Munyuk kalah karo kilik. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilik. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene Anoman. Ora kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kalah kowe tetepan. Musaku. Au. Tetep kalah. Ora tak gantung kirike. Wis malik onto Cina to. Wis. Tak kira Iji Anoman Iji Anoman awake beda. Si Anoman yen diwulu aku ora kok. Kok cukul lho? Ora. Ya anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang cole tak obong. Lho, konjur awur-awuran. Kembang sore iki eneng sing duwe. Ya ki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe tak obong. Nek arep ngobong karo kembang sore aku ora trima. Sebab aku cantrik kembang sore. Kena kowe ngobong kembang sore. Ngalahno Antasena. Kudu ngalahke kowe? Ya wis lah sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pak D iki satriya lho. Pak D iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo musuh ora sida gelut ki nek cara aku isin. Ayo Krang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Icin dienggo melem ilang.
Apa? Icin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem icin iki lah bakal ono. Ya saora-orane gelut yo. Saubengan rong hubungan. Aku lan dicangu. Gelut ra sanggo sangu nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu ning antem. Yo. Kali kok antem kamu bantel, pan aku tak antem pican modal tenan aku. Yo. Lah celu-celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus wis. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecel ketoke. Oh iya. Ngene iki wucu. Awas. Us. Nanti iki? Nang kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Lah entuk ambles bumi, ora ambles bumi aku lek ngantem. Oh iya, iya. Awas. Hop. Lho kok banter? Oh cali-cali lali ya. Cali-cali kebacut. Ola nipo kowe? Ah karepmu? Nipo. Oh iya. Nah, men ketok aku lodo menangan. Oh iya. Jandak cilai set jegluke lemah. Iya, gajah laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah nganten. Mundur. Nah, yo ya. Cemono wae cemono. Ya. Lah entuk bantel-bantel lho. Iya. Mesak karo Pakde soalé nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Ya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ayo nek iso endo ya asem ya. Ah, ya sing do nguyuh-nguyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ra, mati dinengku, mati kowe. Aduh, suwet. Nggo gaman? Ya. Tenanan ora? Ora. Oh ya. Waduh. Cak entuke iki lho nyilih bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora. Cak kalemu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Asem iki. Linggis. Ha ya sak anane. Ora bantel-bantel lho. Ora. Wah, lame iki. Heeh. Sik. Hop. Wis kalah kok hobop. Aku cendek gamane. Oh iya. Cukup. Aming graji kok. Wah. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki? Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Circle. Celkel. Udus. Anjukane? Ya njuk. Apa kuwi cetok? Ya. Anjukane. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lek entuk nang candalan mawa cahya. Waduh. Masaku kok entek-entekke tenaga. Dur. Kok batuke kok abang. Kok ndur biru, kok njur menjoto. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Lho. Onto ceno ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon bantul nutuk ndas kula. Nganggo linggis. Mun manggaken. Ya. Cultayu kalah mundur, ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur, ngerti. Dulmo ganti kalah mundur. Sopo sing arep maju?
ora cengenges sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju apa? Mumung suwe. Anoman kalih karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudur-dudurma gati do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju kukulantis mila ajare tenan. Citraksi Antasena pancen kepara nyata. Melayu banter banget nggo goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kowe cantrike Sabdawala. Dasar para nyata. Mama. Mati jeneng aku Edan. Pantemamu ora sepiro wae. Piye? Pantemamu ora sepiro. Ora kelakon tinjung akhirat aja dutang Raden Arya Cicak. Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur kowe brangkang kok kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Rapopo kula diantem bar Antasena bres. Candak sirah kula duncalke mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng ngarepe asu Anoman. Bres diantem Anoman kula. Bres. Caca. Candak sirah kula duncalke mburi, brubut. Oh. Kula kinten nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Jujur bulan ini boteng ngarepe wong wedok lemu banget. Wow. Teteng dodo ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Langsung kula diantemi bres. Nganti tenger-tenger nika. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku maslub ngoten. Papaune ajeng kula lepeh. Oh. Papaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula seret kok seger. Terus kula entekke man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisih kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Ah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning apa putih? Putih. Seger. Temonjo tenan, Man. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih apa? Isih sing siji. Oh. Nek dinikmati dimendirawati mboten apa-apa. Dur, Nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun, kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng-majeng.
Pun kajenge mboten napa-napa. Ora isin Musa Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning ora usah maju, ora usah babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Duna pripun? Mangsa mikir Depati. Sabdawala kuat nampani Kyai Cundamane. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekretaning bawana iblis lan ati Sabdawala. Kowe sanga braple sangaring para sata Kurawa. Aja girang-girang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundamalik ora minggatan jojo cacamu ora tekaning pacul jebut. Muswar ngamuningani saking katebian nenggi Sang Begawan Sabdawala mulat Sang Begawan Durna ngliga Kyai Cundamanik arsa den tamakaken dhathaning Sang Begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan Begawan Durna miwah sangya para sata Kurawa katempuh nyangin gedhe dawah wonten negaring Astina. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukara ageng menawi boten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundamanik Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala man wonten timbalan wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggodha pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore lho iki. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning garu ya Anoman lho iki ngestakaken dawuh. Aku tak semedi
supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para cantrik lho iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka penemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pangestu penemban sing ati-ati aku tak manembah ana ngersane Hyang Mahanasa Anoman lho iki ngestaken dawuh penemban.